kowe Janaka arep duwe gawe mantu ora matur kelawan pun bapa luwih dhisik. Ayo Pansulana Janaka. Pansulana Arjuna. Waduh Bapa. Jalaran saking kathahing jejibahan ingkang sinangkul pundak ngantos kula lepya asung kabar lan matur dumateng jengandika Bapa Guru Durna. Sok-sok nah aja dibaleni merga ngrabekke anak iki ora waton grusak-grusu Arjuna. Ngrabekke anak iki ora mung kanggo sedina rong dina ngono. Nanging sepisan dinggo selawase. Tur cara wong tuwa-tuwa biyen arep ngrabekke anak iki ana petung-petung sing gumathok. Inggih. Nyuwun pangapunten Bapak Durna. Kok sik pun Bapak arep takon luwih dhisik marang jeneng sira Arjuna. Babagan menapa Bapak? Anakmu si Pergiwa sing bakal kok dhawuhake karo si Garutkaca iki wis mbok itung karo itungan Jawa sing diarani itungan Pancasuda apa durung? Tak baleni. Anggonmu bakal duwe gawe ngrabekke anakmu si Pergiwa kelawan si Garutkaca iki wis mbok itung kanthi ganep nganggo itungan Pancasuda apa durung? Nun inggih dereng. Kepara kula nembe mireng menika mbok menawi ndhawuhaken putra kedah ngagem itungan ingkang sinebat itungan Pancasuda kala wau. Wong Jawa kudu njawani. Wong Jawa aja nganti ninggal karo jawane. Ora kena ampi awur-awur, tundhone iki mengko bakal gelo tiba mburi. Hah? Kowe durung tau mudeng sing jenenge itungan Pancasuda. Inggih dereng Bapak. Lajeng ingkang dipun wastani itungan Pancasuda menika jlentrehipun kados pundi? Arjuna, Panca kuwi tegese 5 suda kuwi wis ngarani, gitu. Pancasuda kuwi jlentrehe dina kelairane manten lanang karo dina kelairane manten wedok dijumlah. Yen wis dijumlah terus disuda 555 kari turah pira. Kuwi sing jenenge itungan Pancasuda Janaka. Inggih, Lajeng lah yen dina kelairane manten lanang karo manten wedok wis kelakon dijumlah njur disuda 55 kok entek. Kuwi tegese kobong utawa sampyuh. Durung nganti tutuk anggone bebrayan mantene mati kabeh. Kuwi yen disuda 55 ora nyisa. Lah yen disuda 55 kok turah siji kuwi jenenge pegat pati. Kuwi ya elek, kuwi ora becik. Sak rampunge dedaupan mantene bakal mati salah sawiji. Lah paling apik paling becik yen disuda 55 kuwi turah loro. Loro kuwi tegese jodoh. Lah yen disuda 55 turahe 3 kuwi apik, kuwi ya becik sak tiba malange bakal kepenak sing dadi uripe. Arep dodol ya bakal makmur, arep nandur bakal subur, usaha bakal sempulur. Lah yen disuda 55 kok turah 4 kuwi jenenge pegat urip. Lupute si manten kena godha njur pegatan ya pegat sing dadi rejekine. Sak tiba tangine nyambut gawe ora ana asile, kena diarani pedaringane bocor Janaka. Inggih. Udah ngerti paham sing jenenge itungan Pancasuda? Inggih Bapak. Lah anakmu Pergiwa arep kok jodoke kelawan si Garutkaca wis kok itung nganggo itungan Pancasuda apa durung? Dereng. Lho. Mula nek enek duwe gawe iki wong tuwa iki disenggol. Aja sak karepe dhewe. Pun bapak sing wis mumpuni ngreh ilmu kejawen, ilmu kebatinan. Ngene iki dijawil. Inggih Bapak. Ya saiki diitung bareng-bareng. Si Pergiwa anakmu wadon kuwi dina kelairane apa? Anak kula Pergiwa lairipun inggih Buddha Kresna. Buddha Kresna ki tegese Rebo Wage. Lakar kasinggihan Bapak. Rebo kuwi 7, Wage kuwi 4, 7 tambah 4 11. Inggih. Lah saiki mantene lanang si Garutkaca. Gatotkaca dina kelairane apa Janaka? Gatotkaca menika dinten kelairanipun Tumpak Seta. Tumpak Seta ki tegese Setu Legi, lakar kaluhuran. Setu 9, Legi ki 5, 9 tambah 5 14. 14 tambah 11 selawe. Selawe yang disuda 5, 5, 5, 5. Wekasane entek kobong sampyuh bakale omah-omahe anakmu si Pergiwa lan si Gatotkaca Janaka. Jagat Dewa Bathara Wasesaning Bathara jagat.
sagyat ora sangape rangu ora nanggul kinempit hampit dosa ngarep naning bawana waduh Bapak sanget boten nginten sanget boten duga mana menawi badhe kados mekaten kahananipun putra kula kekalih mula nek ana apa-apa wong tuwa melu disenggol wong tuwa melu dijawil aku ora pamrih apa-apa Janaka aku ora pamrih apa-apa nanging yen ana apa apane kaya ngene iki sapa sing arep tanggung jawab kalamun to besok ana sampikalane nanging kabeh mau balik marang rasamu dhewe muridku Arjuna bocah bagus Arjuna dhewe sing menang nemtoke perkara iki inggih sareng kula raos-raos ageng katresnan kula dumateng anak kula pun mergiwa kula mboten saged mbayangaken menawi bibar Apalakrama anak kula pun mergiwa dalah Gatotkaca gilang-gilang ingkang dados kuwandanipun Bapa Durna lajeng margi pundi ingkang kedah kula tempuh palengetepa 7 dina 7 bengi bar anakmu mati hah 7 dina 7 bengi paling suwi kuwi pergiwa karo kanca mati kabeh mula kudu dipikir lho dhisik mumpung sego durung dadi bubur iya menawi makaten kula saged hanemtokaken nemtoke piye Janaka nemtoke piye Arjuna dedaupanipun anak kula pun pergiwa heeh dalah si Gatotkaca badhe kula wurungaken badhe kula gagalaken aku ora ngongkon aku ora ngujuk-ujuki kabeh keputusan gumantung balik ana rasane Janaka lho Janaka. Aku mau mung kandha ilmu Jawa sing jenenge Pancasuda nanging keputusan kabeh kuwi balik marang si Arjuna dhewe. Nggih. Sampun madhep Kang Sarta mantep ingkang dados raos kawula. Luwung kula batalaken dedaupanipun putra kula kalih tinimbang nampi bebendu ingkang boten enteng duh Bapa. Pancene kudu kaya mengkono nanging Bapa Durna piye ana masalah apa neh masalah apa neh Janaka gadah damel kantun sak siliring bawang malih ulem utawi undangan sampun sumebar lajeng menawi kula gadah damel wurung lajeng menawi kula gadah damel badhe mantu wurung menapa mboten kucem asmanipun Kang Putra Madukara kabeh kuwi kena disikapi Janaka kabeh kuwi kena disiasati aja mupo rasamu kowe arep duwe gawe manten tetep ora apa-apa tetep dilanjut lah lajeng ning mantene lanang kudu disalini lah iki lho lah lajeng sinten ingkang dados liranipun Bapa aku duwe jago yen iki mengko mbok rabekke karo anakmu sing pergiwa nganggo hitungan Pancasuda asile iso temanja Janaka jagoku ora ana liya ya kuwi ponakanmu dhewe Atmajendra Ngastina si Lesmana Mandrakumara. Lesmana Mandrakumara ki dina kelairane Kemis Kliwon. Kemis Kliwon. Kemis ki 8, Kliwon 8 tambah 8 16. 16 jumlahke karo dina kelairane Pergiwa 11 16 tambah 11 17. 17 yen disuda 5555 nganggo hitungan Pancasuda turah loro. Loro tegese jodoh. Piye? Manut wong tek penak ta uripmu? Piye? Manut aku apa? Manut liyane? Manut aku. Lurah-lurah do manut aku kabeh. Nggih. Menawi makaten kula sanget condong Kang Sarta Rumajong menawi anak kula pun Pergiwa. Jinatukrama kalian Atmajendra Ngastina si Lesmana Mandrakumara. Kuwi tenan. Lho nggih Bapak. Yen ana brontak anakmu Pergiwa, kula piyambak ingkang badhe tanggung jawab ya. Yen pancen kaya mengkono, sineksenan bumi langit Janaka tetep bakal duwe gawe. Ning mantene ya kuwi si Pergiwa Kang Jinatukrama Lesmana Mandrakumara.
Rembug wis ketemu. Pun bapa bakal bali ana negara Ngastina luwih dhisik. Paring kabar marang Anangkir Duryudana babagan tata-tata dedhaupane Silesmana Mandrakumara lan putrimu Genduk Pergiwa. Nuwun inggih bapa mangestaken dawuh. Dik Patih. Piye Kakang Wakni Gendel saka Lima? Wedange ndang dintekke, Dik. Ayo enggal bali mring negara Ngastina. Iya, Kakang Resi. Aku njaluk pamit ya Janaka. Rasamu aja nganti mbok walik. Nuwun inggih. Ning walikan rasamu dadi mantune ya kuwi Pergiwa kang sarta Silesmana Mandrakumara tetep dedhaupan. Nuwun inggih mangestokaken dedhawuh Bapak ya. Muga-muga bisa kesempatan aku Lesmana Mandrakumara bisa dedhaupan karo anakmu Wesi Pergiwa barengi Sintrang Samirana. Muga-muga kalih saka Sambikala. Sintrang Samirana kentering waris sandikan guru ing parang nyadong dawuh Kanjeng Rama. Kanjeng Rama hamiji dumateng kang putra plangka mati pun Angka Wijaya. He Abimanyu kula wonten dawuh Kanjeng Rama. Marmane jeneng sira Abimanyu ndak timbali. Karana ana jejibahan kang sumampir pundhak kiwa tengenmu kang kudu nduk tindakake. Kewajiban menapa ingkang kedah kula tindakaken duh Kanjeng Rama. Abimanyu kula wonten dawuh. Aku iki apamu paduka menika sampun kula anggep kadidene Sudarma kula piyambak. Paduka menika Sudarma ingkang perintah-perintahipun kedah kula estokaken. Nek aku kandha ngalor, Abimanyu inggih badhe ngaler. Nek aku kandha ngidul, Abimanyu inggih badhe ngidul do Kanjeng Rama. Yen ngono ana perintah kanggo kowe Abimanyu sing kudu nduk tindake kanthi bener becik. Menapa ingkang kedah kula tindakaken Kanjeng Rama dina iki uga lumarapa ana kasatriyan Jodipati jatuh keramane si Gatotkaca kelawan si Bergiwa ndak purungake. Budhalo dina iki ora sah bantah karo wong tuwa.
Anoman malumpat sampun Prapteng witing naga sahari mulat mangandhap katingal Wanodya yuguru haking Weladalah jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita punika ingkang sampun lumarap anak angger Raden Abimanyu ladalah adiku Plongkowati ya Tanjung Anom Bimanyu piye paran pawartane anggone Abimanyu wis marak mangarsa ana bapakmu le ana ing kasatriyan Madukara ngrembug babakan uba rampe anggone tata-tata dedhaupane Kakang Pringgondani kelawan Mbak Ayumu si Pergiwa waduh Kakang Antasena piye le tinemunipun merucut saking gendongan uwal saking kudangan tire piye sareng kula tumuju madhep marang Kanjeng Rama Arjuna dhateng mriku wonten Pandhita Durna kaliyan Patih Harya Sangkuni ingkang sampun mungkur lajeng kula tinimbalan marak sowan mboten ngertos sangkan paraning bilai Kanjeng Rama paring dawuh kula supados tumuju wonten ing kasatriyan Jodipati paring pekabaran dumateng Kanjeng Wewerkudara babakan jatuh kramanipun Kakang Mas Gatotkaca kaliyan Dewi Pergiwa dipun urungaken dipun gagalaken piye to ki ngarepe rembug wis dadi lah kok rembug tuwa dienggo dolanan Antasena piye wa iki nek manut panggrahitaku ya kuwi Raden Arjuna kena ubub-ubupe wong Astina krana aku krungu kembang rawat-rawat ujare Mbok Bakul Sinambiwara Kalamunta Atma Jendra Ngastina Silesmana Mandra Kumara ing ripalungguhan iki uga lagi gandrung kepaung karo putrane putri Raden Arjuna kang sesilihe Dewi Pergiwa apa ya kira-kira ngono ya Pak Anoman miturut gagasanku kaya mengkono mula aja nganti rembug sing wis dadi iki bisa rusak karana dirusak wong jaban rangkah utamane wong-wong Astina wong-wonge Kurawa lah banjur sediane Pak Anoman kepiye ayo didadaki para Kurawa didadaki para Kurawa dina sakmengko para Kurawa aja ngati ngambah Madukara supaya Raden Arjuna ora kena ubub-ubube wong Astina ya wong kabeh pancen singkirne bebarengan wong-wong Kurawa Redo mawur mangawur purahan pengarane ngajurit gong maguru kongso tatak kaya butula para pandriting turangga hestim yang dwaja
kang kegitir ora kata ingkang dwaja dwaja layu sabit kowe ladalah durung semungkur saka kasatren Madukara ora pangling iki papak Rewanda Seta Hanuman Karto marmono paran sumedya lagu marang menyang ngendi nyingkirne Kurawa saka kasatren Madukara anggepe apa para Kurawa wani melu cawe-cawe rembug wis dadi temanten ning antaraning anak Mas Raden Harya Garkaca karo Kusumaning Ayu Dewi Pergiwa ora idep mantene lanang diijoli apa ora kulak pawarta adol pangrungu kowe mantene lanang diijoli Gatotkaca ora sida rabi kelawan si Pergiwa nanging Atmajendra sing dadi manten lanange Atmajendra Ngastina si Lesmana Mandra Kumara sing dadi manten lanange yen ngono salin mungsuh Kurawa mungsuhe Anoman kasembadan Lesmana Mandra Kumara dhaup kelawan Dewi Pergiwa kalamun bisa mecah dadane nguncatke nyawane Anoman etan-etanan sugih kendel Bandawani Anoman ketek tuwek keplek meh matek melu-melu perkara iki ora elak kedhepake tepyah datamung sati kawuca takon tosa kowe
monyet elek sandak bekuk mudar kowe jajalan Swatama. Ha, lo, was. Hot, ha. Ha, ha, hoi, hoi, hat, baya. Lo. Ayo. Hei, lo. Ayo. Oi, oi. Ora mikir Mangsa bangsa kasongko gendang kanjeng ing alam dunya pramanungsa punjing prakara alam nganti paling pidana kanjeng padha ngelari mangsa rego susah alam adesak sira aja padha sembrono kabeh ngomong kasenggan semua kula aja padha sembrono supaya dengan Hei, Abimanyu ning ndi kowe? Anut laguning korengune padine Sang Abimanyu kena ing Cidara Le Bimanyu kula wonten dawuh kakang-kakang Antasenamiji dumateng Kang Rayi kriwikan dadi grojokan gojekan dadi tangisan. Iki pitung tuwa wis dienggo dolanan. Iki cetha ngeglos kang tanpa warana, Kurawa melu cawe-cawe tumrap lelakone Kakang Pringgondani kang wurung dedaupan karo Mbak Yu Mergiwa. Lajeng kersanipun Kakang Antasena tetepa kowe lumarap ana Jodipati le. Tetepa kowe lumarap ana Jodipati. Iki mengko tak kira mbok menawa Kanjeng Rama Kyai Werkudara sing ngrampungi perkara, tak kira perkara iki bakal luwih rampung kang luwih prayoga nggih Abimanyu. Nuwun inggih ngestaken dawuh Kakang. Tasma aku nyawang selendang biru renungane peta lumampah masih angin ageng kebelah ngomonyane bane solae sampai sagane kene bingung nyatakan gunane
Yo salah satu. Setiamu yuk sareng ya selendang biru yuk sekali lagi tetap ana janjimu selendang biru nyelaki ya. Ya, satu salah satu. Hanye laib janji selendang biru selendang biru among ngenaki ati nora tekan batin setiamu. 1 2 3 ya. Tetap ana janjimu selendang biru. Subhanallah walhamdulillah. Wala ilaha illallah wallahu akbar ya. Laran. Ya. Ki mau urung rapi ya burung rapi. Goro-goro ora ketang 3 lagu petang lagu kok gek ngrabekke ndoro ganu kaca rabi gek rampung. Wah. Iya. Heeh ya ayo. Masih dalam rangkaian nun inggih menika bersih dusun ingkang kagelar dening para warga masyarakat ingkang lenggah mapan wonten ing dusun Mbulu desanipun Putren.
Kecamatan Sukomoro Kadipaten Nganjuk. Wah, luar biasa. Nadyan mau awite rada bengi ning ora dadi sebab. Tokone awake dhewe rada telat. Aku iki teko telat ora mergo udan ora mergo apa. Aku wis omong jane karo Cemplon iki. Plon. Salinku ning omah. Lah koper wis cepak to 5 dina ning mobil. Lah kok didukke ning kene iki mau. Iya, iya. Ora apa-apa. Ya, saiki wis kari atur panglipur, atur hiburan ana ing Dusun Bulu. Baik yang menonton di lokasi, baik yang menonton lumantar live streaming Asta Brata Media. Ya. Ki oke pamundutan sing durung dipinangkani. Ngono. Khususe permintaan sing lumantar media sosial sing mlebu ana WhatsApp. Ya, Ki ana sing nyuwun aja lamis. Nek Mas Nanang diunggahne lho. Ya diunggahne. Mas Nanang kuwi Mas Nanang kuwi nguyuh ngrepotke penabuh. Sik to, Mas. Pripun? Sik to. Mas Nanang kuwi nyapa to karene barang iki? Alah ora. Kowe karo aku githing kok jaremu. Karo kaca, ya kurang rabekne ndere karo kaca. Yo. Harta palwanu ting ranu Kerseng karsani ning kayon manis Gatut kaca anakku, kula wonten dawuh Rama Kyai. Sadurunge kowe netepi gapuraning bebrayan, kowe bakal tak sangoni kawruh. Sumurupa wong lanang salaki rabi mono kudu gondheli 4 perkara. 1 wisma, 2 curiga, 3 turangga, 4 kukila. Wisma kuwi omah kuwi sipate ngiyupi lan ngayomi sing manggon ana kono. Yen udan ora kudanan, yen panas ora kepanasen. Maknane wong lanang kudu duwe sifat wisma, kudu paring pengayoman marang kulawarga. Kapindhone curiga. Curiga kuwi keris-keris kuwi wujude gegaman utawa piandel. Tegese wong lanang kudu duwe piandel nyukupi kebutuhane keluarga. Angka 3 ya kuwi wujude turangga. Turangga tegese jaran-jaran kae playune banter. Maknane wong lanang kudu banter pamikire landhep panggrahitane. Wekasan wong lanang mau bisa ngrampungke perkara kalamun sajroning bebrayan mau lagi ana perkara. Ewadene sing pungkasan wong lanang wani rabi mono kudu duweni watak kukila utawa manuk. Manuk kae swarane apik bisa gawe sengsem sapa wae kang ngrungokake. Tegese wong lanang sajroning omah-omah tembung sak tembung kudu dijaga. Aja nganti gawe tatu atine wong wadon. Jalaran wong wadon kuwi atine alus kesenggol swara banter sithik wis keronta-ronta. Nuwun inggih Rama Kyai. Sedaya dawuh pangandika paduka badhe kula estoaken. Yen wis pancen madhep kang sarta mantep sing dadi rasamu,
Aku dadi wong tuwa mung bisa ndedonga lan mangestoni. Muga-muga anggonmu bebrayan besok kalis saka beda lan pangrencana sawiji apa. Sikra kang pala tumingal mongko kanthi-ning tumuwuh salami mong asiling iling lukitaning alam ing bocah Plongkowati Abimanyu nuninggih duhwa ana parigawe apa kunjuk aturwa mundi dawuh saking Kanjeng Rama Janaka mbok bilih dedhaupanipun Kakang Mas Gatotkaca lan Mbak Yu Pergiwa dipun wurungaken wa waduh Kanjeng Rama waduh, Kanjeng Rama lakon menapa ingkang kula sandhang kok ngantos kula gagar wigar anggen kula badhe palakrama. Kowe aja sambat karo bapakmu. Aku ora mudeng sing dadi karepe Janaka. Ning mbok menawa kurang nggonmu tirakat bocah ora gelem poso ora gelem melek. Dadine ya kaya kowe kuwi. Rabi kari ngenteni dinane kok dadak batal rasudi duwe anak alman mikat. Dewa lakon sing tak lakoni abote kaya wong mikul bumi layak to layak durung suwe Gatotkaca katon nyupena utawa ngimpi kang kurang prayoga tinemune jebul Paman Janaka batal kanggonku dedhaupan dewa banjur nyawane Gatotkaca timbang aku nyawang Pergiwa rabi karo wong liya wong lanang kok ecek-ecek ngene piye ngene kuwi. Duh, Prabu. Waduh, kapejah ana kemawon kula Prabu tinimbang kula nglampahi lelampahan ingkang kados mekaten. Musik alon. Ngene iki aku malih kelingan rikalane kowe biyen lagi lair wis dadi jagone dewa. Ragamu wae dumadi saka tosan lan gegaman. Lah kok saiki kowe rabi batal ndadak nangis piye? Wong lanang kuwi kudu jembar tebane karo dene jagat iki ora mung sak godhong kelor. Hah? Jagat iki ora mung sak godhong kelor, isih akeh wong wadon kang ayune ngungkuli calonmu si Pergiwa. Nanging batin kula mboten kenging dipun selaki namung Yayi Pergiwa ingkang saged
mlebet wonten manah kula. Ngene ya tak kandhani. Cara aku biyen wong loro kok wis padha senenge ning wong tuane kok nganti ra setuju. Napa ditengi riyen? Aja. Aja no. Durung dadi hake kok wis blunas-blunus. Nek cara nom-nomku dhisik jaman Narayana bapake utawa ibuke ra setuju colong go lunga. Punapata mirah ingsun prihatin was panggung mijil tuhu dahat tanpa sangkang rinamakan Gusti Patuko ingkang kula anti-anti rinten pantaraning dalu. Aku marani ayem pergi wono kene aku mung arep ngucapake sugeng anggonmu bakale Apala Krama kelawan Atmajendra Ngastina Sileswana Mandra Kumara. Luwung tak enengke patiku nek lakone kudu kaya mangkene. Kula mboten tresna, kula mboten setya kaliyan Lesmana. Nanging kuwi wis dadi keputusane ramamu Paman Janaka kanggone bakal ngrabekke sliramu wong ayu kelawan anak Ngastina Sileswana Mandra Kumara. Duh, bojoku cah ayu. Pun kakang sing teka Lesmana Mandra Kumara. Ayo tuh rapi karo AA. Loh Gatut kece ning kene iki. Ayo minggat tekan kene aja ngrusui calon bojoku. Lakon rapi karo Pergiwa yen wis bisa nglangkai bangkine Ganukaca. Lho ngejak geger wis. Ayo. Paman Janaka. Bocah ora ngidep isin wis ngerti dedaupane batal kok isih meksa menteng kelek ngendel-ndelke. Pergiwa badhe kula belani ngantos tetes sing getih kang pungkasan. Wah bosen urip kowe Ganukaca. Hei
Ayo maju. Obong Yayi Dananjaya. Ana apa? Wonten daya angin ingkang goncang raga kawula prasasat linala sanata bebayu kula. Duh Koko Prabu kula nyuwun pengayoman. Duh, si Adi bubar ngopo kok iso kaya mengkini kedadeane? Badhe ngukum Gatotkaca. Perkarane kula wurungaken dedhaupanipun kalian anak kula pun Pregiwa piyambakipun boten nrimah. Njur anakmu arep kok rabekke karo sapa? Kalian Lesmana Mandra Kumarada Koko Prabu. Lah iki kowe iki ya ngawur kok. Kowe kuwi satriya lho, Di. Rembug wis gumathok, dina wis dadi, lah kok si Gatotkaca ora Pregiwa arep kok batalke. Ngono kuwi jenenge kowe ora iso ngugemi jiwaning kasatriyanmu, lati lan pakartimu ora nyawiji. Si Adi iso mbatalke dedhaupane si Gatotkaca lan genduk Pregiwa kuwi jalarane apa? Ngemban dawuh Guru Durna awit Gatotkaca upami Apalakrama kaliyan anak kula pun Pregiwa ing tembenipun badhe nemahi bebendu. Kok iso ngono? Dasaripun itungan Pancasuda. Nyayi, kowe kudune tanggap ing sasmita. Begawan Durna kuwi sapa? Pati Sengkuni iki sapa? Kuwi iki wong-wonge Kurawa. Bisa den arani dom sumusup ing banyu. Sing arep duwe gawe iki Jodipati karo Madukara. Lah kok wong Jaban Rangkah arep melu-melu. Wong Jaban Rangkah ki arep ngrusak kanthi pengajap ringke Pandhawa ki maneka warna carane. Klebu nganggo cara mbatalke dedhaupan iki. Aku gumun karo kowe iki Janaka. Jare Kresna karo Janaka ki ngibarat suruh lumah lan kurepe yen dinulu beda wujude yen ginike tunggal rasane. Nanging apa nyatane? Kowe luwih percaya karo wong Jaban Rangkah kanthi dasar itungan-itungan sing ora cetha wujud lan nyatane. Nggih, kula nyuwun pangapunten. Kula nyuwun dipun waluyakaken Duh Koko Prabu. Ya. Jeneng sira Yayi bakal tak waluyakake nanging tak jaluk yen pancen Wisnu kuwi binelah panitise marang Kresna lan Janaka, si Adi kudu njabel pangandikane si Adi kang bakal jatuh kramake anak Ngastina kelawan anakmu si Pregiwa. Rabine Gatotkaca karo Pregiwa kudu tetep lumaku. Ngestaken dawuh tak usadani. Rampe sampun jangkep ing antaraning palakramanipun Raden Gatotkaca kaliyan
Dewi Pregiwa datang tarimah para Kurawa geger njawi. Bola bali musuh Kresna mesti Pandhawa luwih manut cangkeme wong Dwarawati timbang para Brahmana ya kuwi Kakang Pendhita Durna. Para Kurawa narimake barisan witing kelapa cawis ki. Hak cicil Bratayuda dina iki. Para Kurawa dampyak-dampyak tak rangsang balawarta gagale Gatotkaca Pregiwa nyoh tampanono. Antasena tibane titir mudhar kowe. Yo tampani. Peteng sampun padhang, sing ruwet sampun udar. Palakramanipun Ndara Gatotkaca ateges lakon Banjaran Gatotkaca sampun tuntas. Tas. Iya Kyai Semar, mugi-mugi ingkang becik kenging kinarya patuladan ingkang ala kagilesa anut lakuning jaman. Lakon Banjaran Gatotkaca Seratri Muput kenging kinarya kaca benggala anyrambahana katentreman kawilujengan kebagaswarasan sumrambahipun para warga gong ingkang mapan wonten ing dusun Bulu dadya dusun Baldatun Toyibatun Warapun Kufur.